Yen wayah udan enake mangan gorengan anget-anget ngene iki. Iki nggawene gampang, bahane murah, tur bergizi. Piye carane gawe? Ayo simak videone. Diwiwiti saka nggodhog banyu nganti umup, banjur dicemplungke makaroni sing biasane dienggo sayur. Ditambahi minyak sak sendok ben engko yen wis mateng ora lengket karo koncone. Digodhog nganggo geni sedengan nganti mateng. Yen wis ketok mateng banjur dientas disisihke dhisik. Ini iki dadine sing wis digodhog mau. Kanggo bumbu-bumbune, bawang bombay ukuran sedang dipotong dadi loro, banjur dirajang-rajang nganti cilik-cilik. Bawang rong siung digeprek dhisik, mari ngono dipotong-potong nganti cilik-cilik. Yen wis lembut banjur disisihke dhisik. Siapke sosis rasa ayam. Diilangi kulite dhisik mergo iki ora enak yen katut kepangan. Dipotong cilik-cilik utawa sosis iki iso diganti karo daging ayam. Siapke wajan dikeke lenga sak cukupe. Yen wis panas rajangan bawang putih mau diplungke dhisik. Yen wis aromane wangi, disusulke rajangan bawang bombay mau. Yen wis bawang bombayne layu, dicemplungke rajangan sosise. Yen wis setengah mateng, genine dicilekke. Banjur tambahke saus bolognese. Diplungke kurang luwih 250 gram. Umpama nganggo merek liya ya oleh. Ben rasane luwih mantep ditambahne saus pedas 3 sendok kurang luwih. Bumbu sateruse setengah sendok teh uyah, setengah sendok teh kaldu rasa ayam, setengah sendok teh merica bubuk. Ben luwih mantep tambahke setengah sendok teh gula pasir. Genine digedhekne banjur diaduk-aduk nganti rata. Terakhir dicemplungke makaroni sing wis digodhog mau. Banjur dimasak lan diaduk-aduk nganti rata. Yen awakmu seneng karo video iki, ojo lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sateruse. Matur suwun. Yen wis kecampur kabeh berarti iki wis mateng. Banjur dipateni genine. Ben adem dhisik sedelok. Saiki nggawe perkate dhisik. Bahane tepung terigu sak sendok. Banjur tambahne banyu sak cukupe. Diudak-udak nganti rata. Masalah kenthel cuere kira-kira ngene iki. Sing dimasak iki mau wis lumayan adem. Disiapke kulit lumpia sing biasa didol ing warung kiwa tengene awake dhewe. Siapke kulit lumpia rangkep loro ben kok digoreng gen ra bocor. Dikei isiane kurang luwih karo tengah sendok mangan. Banjur dilempit carane kaya nglempit sosis Solo. Dikei perekas sing disiapne mau. Sing wis dadi hasilnya kurang lebih ngene iki. Lah ngene iki dadine sing wis dibungkus kabeh.
Carku nggae iki mau dadi 22. Yen ora kepengen langsung digoreng, iso disimpen ning freezer dhisik. Saiki goreng dhisik. Lengone dipanaske, banjur digoreng sakcukupe. Gunane geni sing sedengan wae. Aja lali diwolak-walik ben matenge rata. Yen warnane wis kuning kecoklatan, iki berarti wis mateng. Dientas siji-siji terus ditiriske. Lah iki cemilane mangsa udan wis dadi. Delok rupane ketok gurih lan enak. Cemilane iki teksture renyah, cocok banget kanggo ngancani ngeteh utawa ngopi wektu sore. Muga-muga videone bermanfaat. Aja lali dicoba. Matur suwun.